Soromonyo. Hae. Warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Vina Soromonyo. Ya. Oke guys, hari ini kita hari apa aja? Senin guys. Kita mau beli sarapan. Aku guys, aku mau balik no rapat guys jam 8. Apa enggak setengah 8. Ini kan jam itu guys. Kita sarapanin kayak di sini tapi kan kita kan belum tahu ya, kita lihat dulu guys. Oke guys, ini Nono Teresa guys ya guys. Oke, rada cedak guys, tapi nek numpak WK ya kesel ya pernah. Nah ini kan ada listriknya enggak enak mana aja. Diluk nggak sampai tekan guys, ya tak lanjut. Sudah sampai. Aku ramuan deh di gas air. Sudah sampai. Saya ketemu biru aja. 4. Aku tuh 2 tak guys. Dia, ya pak. Tak ada. Ini ada dulu. 5.000-an. Sambel. Mie. Enak sekali. 2.000 jadi 22 aja ya. Mbak aku nggih tempe, Mbak. Ya, oke. Aduh, guys. Tuku piro, Mas? Tuku loro. Piro? Aku tuku nganu. Telu. Sing pas ki ngomong piro? Telu ya. Ora le tuku siji tapi 5.000. Berarti Reza iki anu sing satu gak sanggup kelupang nggih. Iya. Oke. Guys. Aku sing aku mboten usah kelupaan. Nggih. Mboten usah kelupaan. Nggih, berarti kaya Mas Reza. Nggih. Guys. Ki jam 7 guys. Tak kira SMP. Mbak kira sentek urung sih. Biasanya gak sih yang ngono. Oke guys. Wah ini kita sudah guys. Sudah selesai. Halo kids. Wah dia jalan di sana. Jalan. Wah iki kok ajar. Telu nek enggak. Aku jadinya ben rodo. Aku nek wis bar. Aduh. Ceblok perawian aku. Ayo wis kok. Aku mau takut. Kita wet ora iki. Terus. Mangga. Oke guys. Nih wis sing kono. Pak kene. Risa kene. kene aja. Wah, yo. Apa lehnya? Wes Dan berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nyo. Lesu. Nyo. Segone sapa yo? Regane Mbah Rebi. Sik wake mong. Cek. Mereka cah sekolah kan prai guys lho. Ya. Segone piro regane? 3.000 saja. 3.000 guys karo Risa ngene usah. Kene lu kayak kene engko nek ketumplek engko. Mama. Mas aku manganu, tak ketok sekono. Nah, Anak berapa? enak loh. Ya senang. Cek akeh guys.
Nggak kira dia ngontek. Enak. Lagi omongan nih. Omongan nih. Buku. Pak. Kurangan berah. Nah itu kuna. Guys. Pak wes gak biasa nih guys. Nek dek nane kan meneng ae ra tau. Nek kok ya aku, dek nane nek kok ya aku guys. Dek Sabtu. Ya sudah. Amin. Kalau beda. Wes dek, wes kok dek biyen nih. Apa? Pak Kok iku omongan ya? Omongan. Omongan, Pak. Omongan. Itu kok no sarapan munyu, guys, ngono lho, Pak. Enak. Mantul. Bu, Bu. Kok namanya yuk? Apa? As. As apa? Usik. Yes. Coba sarapan, guys. Dengaran. Dengaran di sini cuma kembang. Angkatin dengaran. Nggak, ini. Iya benar. Iya Pak yo. Iya. Iki lho lawae nek kurang. Hari ini terlalu jeruk. Iya. Tadi ada nang jeruk. Ya. Nyauri aja gede-gede. Biasanya mek opo. Amit. Apa nyo? Tak aku tak isang nyo. Milk jus. Halo Risa tekoki. Wes jere. Wes apa? Iki ibu neh kurang. Ayo. Bener ya. Ini piro kowe? 5.000. Raja tuku apa deh? Bangun sarapan bangun. Sarapan, Mbak. Nah. Ini tuh. Jane, Yo, kacang jati. jobo nih. Apa? Jobo nih kertas minyak. Ora. Jeruk kacang dulu. Kacang jabone kacang jati. Duh. Jobo nih kertas lho kok. Jane ngono. Nek godhong jati. Gak tuku Mam. Angel. Arek kan jadi Senin. Entar guys. Enggak ada sampah. Gimana aja? Tak guys. Mbah neh nyo, kowe kurangen neh nyo biasane. Entar tuku neh. Kok engko karo anu aku tukokno. Kloter kedua, guys. Jadi tuku kloter kedua. Wes. Oh, Bu. Engko. Saya nek mangap saya kabeh, nek mangan, dek ciwi-ciwi alun-alun lho. Udah, kena mati ya, Sel. Enak. Yung ngombe. Apa ngombe bingung kalau ngisor. Memang tuku piro? Dadi piro, Vin? Entek. Ya, segone 2. Iki nang 2.000. 2.000, berarti sik sesuk 2.000. Hai guys, ngombe bos e. Kuwi es apa ya? Wes yo. Melaki jus anakmu. Oh, dipaso duweke. Iya le. Pas 10.000.
Aku tuh kok sarapan nek no. Nah, Oh, alah tak jeli. Alah. Tekokno le. gorengane ketok lumpiane kok mantap. Ini sak berapa lumpiane? Gak ra. Mangatus. Kalau 2.500. Matos nek ngene Kaos Mbak. kakean kok gering, Bu. Ndak aku pira-pira dino kas kakian ya, Vin. Gering wong Lho guys, kas kakian. Turu ya kas kakian. apik coba gek. Bisa nggak kakian? Kon ngeteres ae lho kok. Harus ya. Kok keter aja sih Mas Vino ya. Kemarin sik, dados sik. Harus cepat-cepat. Ini. Aku mau ngecasnya apa tuh? Iya. Apa tengah bolu? Alah gak seragaman gak popo dek. Iya terai. Aku jam berapa? 7:30. Cuma lu. 7:30. Nah. Iya. Mobil tukang selek. Sing di nomor itu kang seleb sapa? Oh, gak duwe Gak duwe, kena HP ku kenahan rusak, Lah, kena sing duwe hilang iki sapa kabeh saiki? no. Gak roh. Mujane teko iya. Mujana ya malah ra duwe wong mujana ra ndis kabah. Dami yo bolak-balik ngono kuwi kok yo gak nganu gak disimpen nih. Iya nek dam ya duwe paling. Ora duwe wonge lo teko aku malahan. Aneh wong kuwi. Aneh. Lah yo. Nyata le. Padahal dek kan wis bolak-balik lah yo. anu. Ngrasake Sapa? kowe. Gak duwe Aku aku. yo jek saiki tok kalau nang Sido manganan apa ora jane? Gak sido rawani suruh pisanan mangku teko nek Pak Wan kono. Ya wis ora sah manganan. Mbah apa no sing Mbah Rameng ini. Lah aku wis mesen roti gak terateng, Bang. Saiki ngene, Mbah. Ater-ater dhisik saiki mangane gurih karek banyak. Wong ngono ya, Nduk. Iya. Aku heeh. Ya wis anu wis mesen roti ki, Nduk, ngono. Batal oleh nek sing ngono, Bang. Ora Mbah sing apik kowe saiki jenengan sampean ndang ater-ater ae sok ben karek masak nggo bancaan. So apa nih anu nih? Apa nih? Surone so apa? Sesuk Kirbo Kemis malam semah. Oh iya pertama lah yo. Tapi gak kene gak wani biasane wong kene. Kena apa? Aku ngene mbek wong Pak Pak, Pak. Wong kanten lanjutan lho, Pak. Wong Pak sing kepalane desa wis ndek ngenane yang gak wani mergo suruh pisanan. Tuh dek kae ora sido, jiri selo-selo. Saiki besar saiki suruh. Saiki suro, sesuk ora manganan. Gak ya wis ora apa-apa. Yo ora kok. Ya ora kok. Mbah Naza. Davino, kurangen. Heeh. Iki arepane kadut. Iki Waras cah. Ora aku. wis warep. Iku tapi anakem nek mbok tukokno nek dipangan mutah cah iki. Tenan kuwi. Jiri sapa? Lho. Jajal nek keluarga nek ndek ngenane mangan ngono wis sapa nek. Mak, iki mak piye iki kene. Kene ngono. Wah, Budi. bengi-bengi lho. Siapaan? Lali. Ning ndi? Enak. Ning omah. Agak bar mangan, leren dhisik, wetenge giling. Jalan-jalan sik no. Mlaku-mlaku sik, gak boleh bar mangan ku wetenge kene Mari menjuk. meseme obah nang jero giling wonge adus, gak boleh ngono katek setengah jam apa piro. Ya jalan-jalan sik no, Pak. Yes. Wes entek. Kabeh tanggoku wis rasa sarapan. Tukokno Kok Nang keke. Saya ya risa ya. Enak men. Arep. Nang tuku. datuk apa neh, apa neh? Halo kon terorisa. Mbok ternaja. Ya. Ya kalau Risa apik kan. Sarapane tak koyok. Duwike mek ning tas kamar salat kamarku. Mangan olahraga guys pas sarapan. Mlaku-mlaku tak kon mlaku-mlaku sik ape adus langsung. Gak boleh kan bar makan adus. Nah. Sedut jadi biasanya ambek sedut teh. Terus lagi pisan kok. Melimo. Kan kelorot sik wetenge karonan. Lagi. Lah ngono kok so